Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khairu nabiyyin arsalahu Allahu lil alamin basyiran wa nadhiran, faballagha risalata wa adda al amanata wa hadallahu bihi minal ummati basyaran katsiran, wa kana fi dhulmatil jahli lil mustabsirina sirajan wa qamaran muniran. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-adhar wa ashabihi al-afyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Qala Allah ta'ala fi kitabihi al-aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, hadratal mukarramin wal muhtaramin, ulama anal a'izza wa umara anal ajilla, ingkang estu-estu kawula mulyakaken saha kawula taati sedaya pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama, pengurus cabang Ponorogo, sedaya kiai ingkang hadir ingkang boten saged kula sebut satu persatu. Keranten nek umpama kula sebut satu persatu mungkin kados absen mangke. Wa akhusu bi dzikri dumateng panjenenganipun Ar-Rais Kyai Haji Sholihan Al-Hafidz matta'anallahu bi tuli hayatihi. Amin. Ingkang kawula mulyakaken Romo Kyai Haji Fathul Aziz selaku Ketua Tanfidiyah. Sedaya tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh NU Ponorogo ingkang dimuliakan Allah Ta'ala, para hadirin wal hadirat, sedaya jamaah Jam'iyah Nahdlatul Ulama ingkang dirahmati Allah. Kula dongaaken sing hadir teng mriki diparingi barokah umure, diparingi barokah rezekine, diparingi husnul khotimah pungkasane. Niki kula tingali semangat niki nggih. Muga-muga kula kali panjenengan sampai mati dadi santri NU. Nek santri NU niku pun mesti husnul khotimah. Niku nek santri NU mesti husnul khotimah. Masih mbah-mbah niki sing pun sepuh niki mboten apa mungkin di sensus menjadi santri NU. Ki wonten mbak-mbak ya. Nanti sing mbak-mbak tersinggung kula culuk mbah-mbah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki ngaosi yen napa niki? Kula pireng NU Ponorogo biasane kiai sing diundang acara Ahad Pon niku kiai khos-khos sedaya. Lah kula niki rada sungkan, soalé kula niki dereng munggah dados kiai khos kula. Otomatis hidrolik gitu, kok pengertian. Iya, cek buatan silau gitu. Dengan itu madhep kiblat, kula madhep srengenge. Terus ngrungokno niku rahmati Gusti Allah luwih akeh mudhun nanggone wong sing ngrungokno. Amin Allahumma amin. Mangkane nek ana pengajian sampe ojo ngantuk mawon, Bu. Ini ibu-ibu insyaallah melek bapak-bapak niki. Jadi rahmati Gusti Allah niku dhuwur, kathah pundi yang turun antara
yang mendengarkan dan yang berbicara. Niki nek kapan kita tingali tenggene literatur Al-Qur'an niku luwih akeh mudhun dhateng wong sing ngrungokno. Lho ahli swarga niku dadi ahli swarga niku mergo napa? Mergo ngrungokno. Ngrungokno ilmu. Sayyidina Umar niku iso mlebu Islam niku mergo ngrungokno. Cerita melbu Islami Sayyidina Umar itu gara-gara Sayyidina Umar duwe adik jenenge Fatimah dirabi kali Zaid. Lah Sayyidina Umar niki termasuk tokoh kafir yang pada saat itu gemar dan paling ada di barisan terdepan merangi Kanjeng Nabi. Sampai Sayyidina Umar itu nggak ada niat mateni Kanjeng Nabi. Tapi begitu Sayyidina Umar krungu wacan Al-Qur'ani Fatimah, pada saat itu Fatimah adik Sayyidina Umar niku maca awal surat Toha. Toha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawatil ula. Ngurungokno ayat niku Sayyidina Umar oleh rahmat saking Allah Ta'ala atine mau sing dipenuhi dengan kekufuran. Saknalika niku langsung jadi lembut. Karena rahmatnya Allah banyak turun kepada yang mendengar daripada yang berbicara. Akhirnya langsung masuk Islam. Kanjeng Nabi niku sering nyuwun diperdengarkan Quran datang sahabat. Salah satu Kanjeng Nabi niku sering ngrungokno wacan Qur'ane Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Di suatu ketika Kanjeng Nabi niku nate Iqra aliyal Qur'an. Dijawab kali Ibnu Mas'ud, "Aqra'u 'alaika wa 'alaika unzal." Mosok kula niki maca Qur'an tengah jenengan padahal Qur'an niku diturunkan Gusti Allah dhateng jenengan. Tapi dawuhe Kanjeng Nabi, "Ka apa-apa wacanan Quran, aku seneng ngrungokno wong maca Quran, mergo wong maca Quran niku wong sing ngrungokno itu jauh lebih banyak rahmatnya daripada yang berbicara atau yang membaca." Maka Kanjeng Nabi mantun diwacakno Quran kali Ibnu Mas'ud langsung nangis karena rahmatnya begitu besar. Mula jenengan teng mriki pertama-tama kudu gelem ngrungokno dhisik. Nek kapan pun burung ngrungokno rahmatnya baru masuk datang manah panjenengan sedaya. Amin amin. Para bapak, para ibu, sampean tak sudono, wong Islam niku populasinya di dunia saat ini 1,8 miliar. Terbesar kedua sakmarine wong Kristen. Jadi wong Kristen niku sakniki wonten 2,2 miliar. Niki populasi penduduk dunia. Niku sak wonten kathah. Peringkat kedua niki wong Islam 1,8. Nang ngisore kene agama Hindu. Hindu Buddha. Yahudi niku paling cilik, paling saidik. Lah populasi wong Islam sing sak wonten kathahe para orang. Niki tentu nek kapan mboten dijogo ambyar. Strategine napa? Wong Islam itu sakniki bisa berkembang menjadi 1,8. Salah satu strateginya adalah sebagaimana yang diterapkan oleh Al-Qur'an karena mengumpulkan di antara dua strategi, yaitu strategi ideologi dan strategi akhlakul karimah. Mangkane nek kapan kita tingali tenggene Al-Qur'an. Niku Al-Qur'an itu punya dua periodisasi. Wonten Al-Qur'an sing periode Makkah, wonten Al-Qur'an periode Madinah. Dua periode niki coraknya beda. Al-Quran periode Makkah itu lebih fokus pada tataran ideologi.
Sedangkan Al-Quran periode Madinah itu lebih fokus pada tataran hukum-hukum fikih. Niku coraknya, jadi tiang niku gampang. Nek kapan ngeri, iki ayat iki biyen mudune nak Mekah napa mudune nak Madinah, delok isine. Nek kapan isine tentang ideologi, niku rata-rata turunnya di Mekah. Kalau ayat itu berbicara tentang podo kali hadis. Hadis niku yang berhasil direkam oleh ulama sebagaimana yang disampaikan oleh Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani tenggene kitab Fathul Bari niku Quran niku hadis niku jumlahnya wonten sekitar 1.000. Itu yang berhasil direkam oleh ulama ahli hadis. Jadi Quran niku ayate wonten 6.300 sekian. Hadis niku jumlahnya wonten 1.000 sekian. 10 kali lipatnya Al-Quran. Mergo hadis niku punya tugas untuk menjelaskan dan menafsirkan Al-Quran. Dan niki disurvei kali ulama, baik ahli tafsir maupun ahli hadis. Ternyata ayat-ayat dan hadis yang berbicara tentang hukum itu seprapati. Imam Ghazali dengan kitab Al-Mustasfa itu sanjang ahadithul ahkam niku kira-kira mek ana 4.000. Berarti nek kapan hadis niku ana 1.000 dicukup 4.000 karek 56. Ayatul ahkam niku disensus kira-kira ya ana 300 sampai 400. Jadi seperempatnya itu berupa hukum. Sing liyane niku noto ideologi dan noto akhlak. Dan niki dongane Kanjeng Nabi Ibrahim. Kanjeng Nabi Ibrahim niku ndonga dhateng Allah Ta'ala. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Engkang apal Quran sampean perhatekno. Ayat yang senada dengan ini banyak. Tapi nomor ini gampang. Tenggene ayat niki Kanjeng Nabi Ibrahim ndonga dhateng Allah, Rabbana wa ba'ath fihim, ya Allah, kula nyuwun dhateng panjenengan, sampean utus dari keturunan kula, anak putu kula, rasulan seorang utusan. Yatlu alaihim ayatik siji sing maca ayat-ayat panjenengan. Wa yu'allimuhumul kitab ngulang kitab wal hikmata ngulang hikmah wa yuzakkihim ngulang akhlak. Niki ndongane Nabi Ibrahim papat. Ba'tsur rasul yatlu tilawatul napa jenenge ya tilawatul ayat ta'limul kitab ta'limul hikmah tazkiyatun nafs niku ngulang akhlak. Niku ndongane Nabi Ibrahim. Lho barang donga niki disembadani kalih Gusti Allah diwali Pak. Dongane niki ketika dalam tataran aplikasi diwali disembadani tapi diwali kalih Gusti Allah. Diwali ya napa? Laqad manallahu ingkang hafal Quran, kula niki mboten hafal Quran. Kula niku apal namung 10 juz. Karek 20 tapi waras-warasen ajenge nyempurnakno. Muga-muga saking Ponorogo niki kula angsal barokahe para hufan urung nyempurnakno kali dosa. Amin. Laqad manallahu alaihim idz ba'atsa fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Diwali. Jadi ketika dongane Kanjeng Nabi Ibrahim niki disembadani kali Gusti Allah, ternyata diwalik sing kawitan niku diutus rasul sing tugase rasul niku napa? Ib'atsa fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayati, yang membaca ayat-ayat Allah, wa yuzakkihim. Ya yuzakkihim niki didhisikno. Yuzakkihim niku sing ngulang akhlak. Baru akhlaknya niki pun ketata. Kemudian tataran ilmiahnya ditoto kali Gusti
Dua hal ini tidak boleh dipisahkan. Maka termasuk mukjizat Kanjeng Nabi niku adalah mukjizat akhlak, dan wong NU niku kudu nggawa akhlak. Maka kemudian lahir dari pemikiran-pemikiran tokoh-tokoh besar NU wonten Islam Nusantara, yaitu Islam yang mengusung kearifan lokal. Sebenarnya Islam Nusantara itu adalah Islam yang mengedepankan akhlakul kalimah. Keranten niku sing disembadani kali Gusti Allah niku yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Bagaimana dulu Kanjeng Nabi ketika hijrah? Rasulullah niku ketika hijrah ngengken Sayyidina Ali. Jadi Rasulullah hijrah niku niate niku tentang bulan Muharram. Mangkane peringatan hijrah niku pada tanggal 1 Muharram. Napa kok mboten 12 Rabiul Awal, padahal hijrah Kanjeng Nabi niku 12 Rabiul Awal, dinten Senin. Napa kok mboten Rabiul Awal memperingati hijrah, tapi kok Muharram? Keranten niat hijrah niku sudah dimulai sejak bulan Muharram. Biyen niku tiyang hijrah niku mboten kados sakniki tiyang ziarah Wali Songo mboten. Kok titik 10 dhisik budal teng kene Madinah. Loro kali dosa, 3 dosa. Kok titik Kanjeng Nabi sing paling kali dhewe. Lah Kanjeng Nabi niku hijrah budal kali dhewe niku mboten wedi. Ngengken Sayyidina Ali untuk manggen teng gene kamar. Ali, aku ape hijrah nak nggone Madinah, tolong awakmu turu nak nggone kamarku. Genteng ngono aku turu nak nggone kamarku, awakmu hijrah kok keri-keri. Sakmarine aku kok hijrah baru sampean budal. Lah niku nek tiyang mboten maca sejarah mesti salah paham. Disangkakno Kanjeng Nabi pengen bijui wong musyrik, karena pada saat itu orang musyrik sudah merencanakan untuk membunuh Kanjeng Nabi. Wong musyrik niku ngumpulno kepala-kepala suku, dikumpulno dijupuk sing nom-nom, mari ngono Nabi niku dibacok bareng-bareng. Mesti keluarga Bani Hashim dan Bani Muthalib ora wani nuntut diyat. Kena napa? Di keroyok yang sak wonten kathah jelas kalah. Keluargane Kanjeng Nabi jelas kalah, ora wani nuntut. Akhirnya Sayyidina Ali tenggene kamare Kanjeng Nabi. Tujuannya nopo Kanjeng Nabi ngengken Sayyidina Ali teng kamar niku? Tujuannya ngeten, Ali, kamu jangan berangkat dulu ke Madinah, diam saja di Mekah dulu, karena coba sampean delok di omah kuwi teng daleme Kanjeng Nabi niku wonten titipan-titipane wong musyrik kaum Wadah. Jadi wong musyrik niku Bu paling gedeng karo Kanjeng Nabi, tapi nek kapan titip nopo-nopo bingung gak nemu wong sing kena dipercaya sak liyane Kanjeng Nabi. Ayo, angel nopo mboten? Angel wis angel. Kulo kali panjenengan niku nek kapan pun kadung gedeng karo wong, pun mboten enten eleke balas. Oh, salah kedik mau. Niku berarti jenengan mboten kan? Alhamdulillah. Niku bedane kula kali panjenengan dengan para sahabat. Para sahabat niku imane dhuwur. Nek kapan sahabat kados Abu Bakar nggak ada duit 1.000, utawa duwe duit 10 juta. Teng saya ono duit 10 juta. Sing 5 juta diparingno Kanjeng Nabi, sing 5 juta kanggo keluargane. Niku nek Abu Bakar, nek sahabat Abu Bakar ngarani sing ana nduk saku niki ana pinten? Mung bocoran jenengan kula takoni, sing ndek sak enten pinten? Enten pinten? Duit 10 juta disodakono 5 juta. Sing 5 juta disai, berarti sing ndek sak wonten pinten? Niku wong Ponorogo. Tapi nek Sayyidina Abu Bakar mboten. 5 juta diparingno Kanjeng Nabi, piyambake iman dateng Kanjeng Nabi, kula percaya kali Kanjeng Nabi
sing tak kena Kanjeng Nabi niku dadi 10. Berarti 5 juta ping 10 dados 50. Sing ana ndek saku maune 10 juta saiki dadi 55 juta. Niku pandangane Sayyidina Abu Bakar. Tapi ngeten niki ora usah dipraktekno nemen-nemen. Paling ngono anggar jamaah dijalui ya. Mana? Ada berapa yang ada di dompet itu? Mboten perlu ngoten sampai jamaah mobil ditarik, mboten ngoten. Soalnya kadar imannya berbeda. Sudah di demo nek kapan model sedekah kados ngoten. Cuma perlu diyakini. Sayyidina Abu Bakar niku meyakini Rasulullah, apa yang saya berikan kepada panjenengan meskipun cuma 5 juta itu jauh lebih baik nilainya daripada apa yang ada di saku saya. Sing kula sai niku luwih kathah pundi, luwih kathah sing kula paringno dhateng jenengan daripada sing kula sai. Niku sahabat-sahabat dulu kados Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Manten-manten jadi Kanjeng Nabi wong kafir niku nek kapan ajenge titip napa-napa niku gak nemu, masih koncone dhewe niku gak percaya. Biasane rasa-rasa niku titip mobil gak percaya masih kanca budhe. Napa malih titip bojo. Tambah entek. Titip barang mboten wonten mulai titip bojo. Sing wedok titip lanang ya entek temenan niku nggih. Kula nate pengawasan teng kene luar Jawa niku lucu. Teng samping kula wonten kafe niku penitipan suami. Teng Ponorogo mboten enten nggih. Sedaya teng Ponorogo insyaallah sakinah mawaddah warahmah. Akhirnya Sayyidina Ali niku tilem lenggah teng kene dalam di Kanjeng Nabi, teng kamar di Kanjeng Nabi dalam rangka nopo balik no barang titipan. Niki nopo nih buatan mukjizat orang. Akhlaknya Rasulullah wa yuzakkihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Jadi akhlaknya Rasulullah niku benar-benar menjadi mukjizat. Makanya gak ono jenengan matus jenengan ajenge nyoto Kanjeng Nabi kados ngeten niki pun mboten bakal nemu. Kiai Fathul Aziz sampean ngomong ngene insyaallah langsung proposal mudhun dadi ketua tanfidiyah nek kapan sampean ngomong. Mboten kuat. Karena apa? Akhlaknya Rasulullah itu adalah mukjizat. Lah Kanjeng Nabi niku kula sudono teng jenengan iki. Kanjeng Nabi niku anggere ketemu kanthi tiyang Badui. Kepanggih kali tiang Badui dilokno pisan niku Kanjeng Nabi memaklumi mentolerir jembar hati. Dilokno ping pindho tambah jembar. Dilokno ping telu tambah jembar. Ping papat tambah jembar. Sampeyan luwe dadi sampeyan lokno Kanjeng Nabi ping 1000, Kanjeng Nabi niku tambah sayang karo sampeyan kok. Lah nek sampeyan kan mboten. Dilokno ping pisan sabar. Dilokno ping pindho cara baterai kalong 100%. Dilokno ping 3 kalong 75. Ping 4 aja lokno maneh. Diaperkat sampean. Niku akhlaknya manusia. Makanya madharnya Rasulullah. Nek terus tiyang Ponorogo berarti ngarani prejengane Kanjeng Nabi. Nah, ngoten iki. Basa pojok kampungnya. Madharnya, tampilan dan penampilannya Rasulullah niku wasi'us sadar. Dodone jembar niku simbol bahwa Kanjeng Nabi niku sampeyan loroni kaya napa niku atine mboten tambah rukun tapi justru tambah jembar. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah itu adalah Rasulullah wa yuzakkihim. Jadi ayat-ayat yang ada di dalam Al-Quran, salah satu metodologi dakwah adalah dengan mengajarkan kepada masyarakat tentang nilai-nilai daripada akhlakul karimah. Makanya begini Al-Quran itu Gusti Allah dawuh wa ma yulaqaha illal ladzina sabaru wa ma yulaqaha illa dzu hadzin azim.
Tidak ada orang itu diberi oleh Gusti Allah akhlakul karimah kecuali orang-orang yang bersabar. Mergo pokoke akhlak sae niku tiyang saged sabar. Wa ma yulaqaha illa dzu hazzin 'adzim, dan tidak ada orang yang diberi oleh Allah taala akhlakul karimah kecuali dia telah mendapatkan pahala yang besar. Wonten Pak, wonten tiyang ahli salat. Ahli salat, tapi kali tanggane mboten akur. Wonten. Hadir napa mboten? Mungkin kalau sensus ada mayoritas. Wonten tiyang niku ahli sholat sunnah tapi senengane ngrasani. Wong niki Gus tambah kuat amale niki. Niku nek umpama dibandingkan dengan orang yang sholatnya hanya 5 waktu, tapi kali tonggo, masya Allah mulyakno, kali dulur nyambung silaturahmi, gitu, kali konco nyopo, luman meskipun toh gak patek osugi, niku umpama benjing, ditimbang datang mizan itu jauh lebih berat. Timbangannya orang yang ibadahnya hanya melakukan ibadah-ibadah wajib, tapi ibadah wajib itu digandeng kali akhlakul karimah. Alhamdulillah para bapak, para ibu, kita nggak ada kiai-kiai jenengan tinggali kiai-kiai kita santun. Ini kapan anak pengurus NU kok ora wawu, niku berarti tak masuk kriteria niku. Jadi pengurus NU niku ya harus membawa nilai-nilai akhlakul karimah. Dan mangkano tenggene Quran kalau wau wa ma yulaqaha illal ladzina sabaru. Jenenge tiyang niku ngeramut tiyang, kumpul kali tiyang niku memang kudu gedekno sabar. Dan itulah yang membuat kula kali panjenengan niku rezekine barokah. Akhlakul karimah niku ndadekno tiyang niku rezekine barokah meskipun saiki. Lah kuncine napa? Sabar. Sabar niku mesti ana wong tukaran. Tiyang tukaran niku dihadapi dengan apa? Dengan sabar. Jajan nek kapan? Kula yakin niki jenengan saged terapkan. Sing jenenge duwe yatra niku licik, Pak. Licike napa? Duwe niku nek kapan delok barang niku mboten aman, mesti balik kandang. Duwe niku nek kapan delok mboten aman mesti balik kandang. Mboten bakal iso tentrem. Duwe niku mboten anteng. Nek kapan panggonane mboten aman. Sampeyan bayangno. Seumpama Indonesia niki ben dina ana demo. Bendina ana demo. Kira-kira investor gelem mlebu Indonesia mboten? Mboten mungkin. Mangkane nek kapan pemerintah niki ora ngerawat NU rugi temenanan. Nggih napa mboten? Jangan nanti ningali wonten tiyang NU demo. Mboten enten. Wong NU niku pun gampang kok. Karek kumpul diundang ayo istighosah. Pemerintah pun wedi. Piro sing teko piro? Mboten perlu ono 212. Mboten perlu. Wis pokok dijak istighosah bareng, dijak mulutan bareng, pun paham dhewe. Wis tiyang sak menten kathahe. Dan iki nek ngoyo ana alun-alun ayo kok gak banjir. Dijak ngoyo bareng pun banjir, lunas mulan gitu. Mengapa NU itu kita harus bersyukur, dan saya yakin NU adalah organisasi yang benar karena mengusung wayuzakihim ini, mengusung akhlakul karimah. Cuma kalau kadang-kadang sing bingung niku nek pas wae pilkada dibariske dadi sitok niku lho angel banget. Niku kula sing bingung. Niku nek teng Lamongan, Pak. Niku nek teng Ponorogo. Paling nemen. Jadi tiang NU niku kudu wonten nek kapan kepengin stabilitas ekonomi ini terjaga. Ini wayu zakim harus mengedepankan nilai-nilai akhlakul karimah. Karena
Nek mboten penting, mboten mungkin niki disebutkan dan diprioritaskan oleh Gusti Allah. Duit niku licik. Janji ono demo nang Indonesia, investor gak bakal mlebu. Begitu umpama demo niku diterus-terusno. Makanya kula jane setuju sing demo-demo niku di penjara dhisik. Tapi niki ingin tolong dikat nggih. Biar tidak menimbulkan resistensi. Oleh nopo niki nek mboten diamankan, gaduh. Akhirnya terjadi chaos. Engko nek kapan chaos, negara kacau. Pertama yang akan diselamatkan oleh negara adalah perbankan. Banknya bisa diselamatkan. Oleh nopo sifatnya dua ini licik. Kok jadi gak aman, mesti hilang. Dan ini ternyata berlaku hingga struktur paling kecil. Sampai ndelok. Keluarga niku nek kapan tukaran gara-gara rebutan warisan. Enten mboten? Ya ojo tukaran rebutan warisan, gak stabil nanti. Antara keluarganya gak stabil. Keluarga niku nek kapan tukaran rebutan warisan niku mboten enten sing sugih. Panjenengan tingan. Karena apa? Akhlakul karimahnya tidak ada, sehingga keberkahan itu tidak muncul. Tangga kula niku sugih pol, tapi mergo tukaran tanahnya jadi sengketa kabeh. Lah repot dadi tanah sengketa nih. Akhirnya sing kakakne ajeng ngarep gak wani mergo gak jelas wae sapa, sing adike ajeng nggoni nggih mboten wantun mergo gak jelas iki wae sapa. Akhirnya rugi kabeh. Makanya keberkahan itu tidak ada ketika orang itu tidak mau menjunjung akhlakul karimah. Umar bin Abdul Aziz situ niku ninggal anak wedok songo. Umar bin Abdul Aziz niku Pak kula paringi pirsa njenengan. Umar bin Abdul Aziz niku putune Sayyidina Umar. Mbak keberapa? Putune Sayyidina Umar dari ibu penjual susu murni loh ya. Kok sampean mikirnya aneh-aneh niki, mas-mas niki. Jadi ibu Umar bin Abdul Aziz baik niku angsal putrane Sayyidina Umar ingkang asma Asim nek mboten salah. Asim bin Umar niku nggadah putu jenenge Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz niku termasuk keluarga dinasti Muawiyah. Padha kali Harun ar-Rasyid, Abdul Malik ibn Marwan. Niku adalah tokoh-tokoh pemimpin di dalam dinasti Umayyah. Umar bin Abdul Aziz ini termasuk pemimpin yang paling berhasil sampai ulama ahli sejarah Islam niku ngarani Al-Khalifah Al-Khamis. Jadi Khulafaur Rasyidin niku enten papat, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Sing nomor papat niku Umar bin Abdul Aziz. Karena apa? Umar bin Abdul Aziz niki ulama yang benar-benar memegang teguh ajaran Islam dan akhlakul karimah. Sampai pada kepemimpinan beliau mimpin niku nek mboten salah namung kalih tahun, mboten 2 periode. 2 tahun. Hanya memimpin 2 tahun, tapi sak negara. Pada saat itu negara Islam niku mboten berdasarkan wilayah teritori. Dari Sabang sampai Merauke mboten. Tapi dari ujung barat sampai ujung timur itu adalah negara Islam, menjadi satu imperium, menjadi satu kekaisaran. Jadi kalau dihitung secara teritori itu jauh lebih luas daripada hanya sekedar Indonesia. Meskipun Indonesia ini bombo. Indonesia niku nek kapan dari Sabang sampai Merauke niku menghabiskan waktu nek munggo-cara numpak pesawat 10 jam. Niku nek wong Ponorogo ajeng budal umroh tekok Juanda mara nang nggone King Abdul Aziz niku nggih padha sekitar 8 sampai 10 jam sak wonten ombone Indonesia. Lah wilayah teritori Umar bin Abdul Aziz niku biyen jauh lebih luas lagi, tapi hanya dalam masa 2 tahun negara niki dadi negara makmur. Saking makmur para rawuh niku wong sugih
zaman Umar bin Abdul Aziz niku bingung goleki wong sing gelem nrimo sedekah. Mungkin kula tiyang sugih ya terane kathah miliarder kula jenenge zakat. Kula niki lho ngelu endi ana wong miskin iki. Lah sakniki mboten ya. Kabeh aku miskin. Pun dijawab iki kali Pak Pengurus. Bahkan sa RW ini nek kapan ana junjungan BLT ini keluargane klebu kabeh. Nggih napa mboten? Ojo ngono cah. Disampai ngoten. Jadi wong sugih zaman biyen, zaman Umar bin saking makmur itu. Dan itu 2 tahun. Menggo cara periodisasi. Saniki niku 1 periode mawon dereng jangkep. Lah saniki bupati, presiden, gubernur 2 periode masyarakat sing miskin tambah miskin. Masya Allah. Apa sing salah? Makanya NU ini sebagai kekuatan jamiah terbesar benar-benar harus kembali nguripi, ngopeni datang masyarakatnya, datang rakyatnya. Ya nopo agar rakyatnya ini benar-benar warga ini benar-benar menjunjung akhlakul karim. Sampai wong sugih zaman biyen niku nek gak ada gandum, gak ada beras, biyen niku sugih mboten sugih duwe. Karena duwe mboten kados sakniki pun kuwat. Tapi biyen niku sugih aset. Beras jagungnya dibuat teng gunung-gunung, dibuat teng ngalas-ngalas teng hutan. Nopo tak sedekah nang nggone manuk. Tak sedekah nang nggone wedhus. Saking mboten entene manungsa sing berhak menerima sedekah. Jadi pun mboten enten jenenge program pengentasan kemiskinan undang profesor. Sampai profesor saking botake sampai klinis kaya napa sing kaya keramik. Tapi masyarakat sing miskin tambah miskin. Lah heran Umar bin Abdul Aziz itu meninggal dunia anaknya songok namun ninggal warisan 12 dinar. Mek 12 dinar. Monggo cara sakniki ngoten kula ibarataken dikruskan dengan nilai sekarang ambillah 12 juta. Sing 4 juta digawe tajhiz, tumbas kafan, tumbas napa jenenge tajhizul mauta, ngeramut jenazah. Sing 4 juta malih disedekahkan sebagai wasiat. Sing sisane niki nembe dibagi datang ahli waris. Jadi sangat sedikit tinggalan padahal kangge anak songo. Tapi Umar bin Abdul Aziz luar biasa hebatnya. Niku sampai perawi niku sing cerita niku bandingno di antara 2 putra khalifah. Putrane khalifah Umar bin Abdul Aziz kali Abdul Malik ibni Marwan. Putrane Abdul Malik bin Marwan niku enten 12. Sang anak niku ditinggali 2 juta dinar. Monggo cara sakniki ngoten 200 miliar. Warisane. Wong kono rokok kira-kira ono sing ana warisan sakmene. Wonten Gus, tapi mimpi. Tangi. Apa buat tangi enak-enak mimpi oleh warisan 200 miliar. Bayangno mawon diding, Pak. Nggih mboten. Sapiro 200 miliar nek ditumpuk niku masing-masing ahli waris oleh sak monten. Tapi jare sing cerita rawine lho tak delok. Anake Abdul Malik bin Marwan barang ditinggal karo abahe warisane entek akeh sing dadi pengemis. Masya Allah, ngerasakno nyukupi awake dhewe. Nggih, ngerasakno nyukupi keluargane, nyukupi awake dhewe mawon kangen. Bainama anzuru ila dzurriyyati al-Khalifah Umar bin Abdul Aziz, kula tingali kula bandingno kali dzurriyyah Umar bin Abdul Aziz sing ditinggali karo abahe duwe sing saiki, kula tingali dadi wong mulya kabeh, dadi wong sugih kabeh. Memang kana nek kapan wong NU niki nek kapan dijak tukaran mawon, aja angen-angen nggo rumah sakit gedhe.
ojo angen-angen duit kasih niku kathah. Karena apa? Karena kuncinya ini belum ada, belum muncul. Wa yuzakihimnya niki dereng muangel. Nah, mula satu abad ini menjadi introspeksi kangge kula kali panjenengan sedaya untuk kembali menata jamiyah dengan berbasiskan akhlakul karimah, meneguhkan kearifan-kearifan lokal. Mboten namung wargane mawon sing diulang akhlakul karimah, tapi jajaran-jajaran struktural ini juga harus memberikan uswah kepada para warga di dalam menerapkan akhlakul karimah. Sing nomor kali, wah niki pun ngaji niki telas niki wakane. Setengah mau diterusaken napa mboten? Niki kula ironis para. Ketika kula berbicara tentang ideologi, kula niki rada kudu nangis ngeten. Seberapa banyak sakniki warga NU sing ngerti, nek sing sepuh-sepuh mboten kula rasani pun. Secara kemampuan berpikir pun mboten patoso nyandani, umur itu sudah 20 gitu. Tapi sing tasih nom-nom sing umur 30, 40, 50 itu pun rada akhir lah. Apalagi kalau kita melihat dari madrasah-madrasah kita, seberapa banyak yang paham tentang ideologi Ahlussunnah wal Jamaah. Juara. Ya nek sekedar gugurno kewajiban pun gugur Pak. Sekedar digawe mlebu swarga, insyaallah wis mlebu swarga kabeh. Kenapa kuncinya mlebu swarga niku namung akidah tok sing kudu bener. Keranten Allah Ta'ala niku dawuh teng Quran, fa'lam annahu la ilaha illallah. Lah sing jenenge fa'lam, yang namanya ilmu, ngerti niku napa? Didakwakan kali ulama yang namanya ngerti itu harus terdiri dari 3 unsur. Satu harus ada pengetahuan, yang kedua sesuai dengan kenyataan, yang ketiga berdasarkan dalil. Iku ngerti, pengertian itu sesuai kenyataan. Karena kalau kita tahu tapi tidak sesuai kenyataan, itu namanya bodoh. Namanya apa? Bodoh. Ponorogo niku Jawa Timur bagian selatan. Kok wonten niku faktanya? Kok wonten yang meyakini Ponorogo itu Jawa Timur bagian utara niku jenenge bodoh. Enten tiyang ngertos sesuai fakta tapi tidak berdasarkan dalil, bukan ilmu namanya tapi taklid. Napa? Taklid niku melok-melok. Berarti yang nek melok-melok niku mlebu swarga nih khilaf. Urusan akidah nggih. Urusan akidah. Tiang niku nek kapan akidah kok melok-melok niku mlebu swarga nih khilaf. Dawuh sinten? Dawuh Imam As-Sanusi di dalam kitab Al-Kubra. Kitab Al-Kubra niki kitab tauhid yang paling muktamad miliknya Imam Sanusi, dan Imam Sanusi termasuk ulama Ahlussunnah wal Jamaah, termasuk Al-Imam Abu Bakar Al-Baqillani. Imam Abu Bakar Al-Baqillani pada saat itu, pada masa hidupnya disebut sebagai lisanu ahli sunnati wal jamaah, sampai sebagian ulama wonten sing ngarani mujaddid abad ke-6 Hijriah. Sebagian ada yang mengatakan Imam Ghazali, sebagian ada yang mengatakan Abu Bakar Al-Baqillani. Alhamdulillah karu-karune Ahlussunnah wal boten Wahabi, Pak. Wahabi itu yang lahir. Alhamdulillah. Jadi tiang niku nek kapan ideologinya niku anut-anut Gusti Allah itu pengiran. Jadi sopo? Jadi Bahyai Solihan. Wah niki nek kapan cara ulama, cara Imam Sanusi mlebu swarga mboten khilaf. Niku mangane ngaji Gus Bah niku nate Gus Bah niku nggih ngaji kados kula ngeten iki. Jadi paham.
Makanya wong awam-awam niku kudu ngerti. Mergo perintah Al-Qur'an itu adalah fa'lam, kudu ono dalile. Lah dalil niku ono loro. Wonten jenenge dalil tafsili, wonten ijmali, wonten dalil akli, wonten dalil nakli. Lah yang menjadikan orang itu oleh tiket swarga niku cukup dengan dalil ijmali. Contoh, kalau sudah mau contohnya, pangerane alam dunia niki sinten? Gusti Allah. Apa Gusti Allah jadi pangeran? Sampeyan saged jawab? Nek jawabane berdasarkan dalil mlebu swarga. Contoh, Gusti Allah niku dadi pangeran mergo adanya alam semesta. Karena adanya alam semesta. Imane wong awam ditakoni, apa hubungannya pangeran karo alam semesta? Itu bagus buatan sembarapura. Umpama niku mawon sampun cukup. Karena dia sudah mempunyai dalil ijmali. Sing mboten nangsan niku Gusti Allah dadi pangeran. Nggih. Dalile napa? Mboten ngertos kula namung nderek Mbah Yai. Lah niki sing mboten nangsan. Minimal tiyang niku kudu ngerti akidah berdasarkan dalilnya itu dalil ijmali yang umum-umum saja, sing mudah-mudah saja. Ini dawuhe napa jenenge ucapannya seorang syair, al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir. Ono kelitong berarti ono sapi. Mosok ono kelitongke gak ono sapi ini. Ono panganan berarti ono sing masak. Ada efek pasti ada sebab. Ada kebakaran pasti ada api. Itu adalah dalil ijmali dan ini adalah ideologi. Yang kedua, dalil itu ada dalil akli dan dalil nakli. Dalil akli ini apa? Dalil akli ini adalah dalil yang terdiri dari dua variabel. Waduh. Variabel itu terdiri dari dua frasa, dua kata, dua jumlah, variabel A, variabel B. Dari variabel muncul natijah. Natijah niku kesimpulan. Kalau dalil akli itu berarti murni diambil dari akal. Variabel A akal, variabel B akal, muncul natijah. Niku dalil akli. Dalil nakli nopo? Dalil nakli niku variabel A dari Quran hadis, variabel B dari akal. Jadi tidak ada yang namanya dalil itu murni dari Quran hadis mboten enten. Ono dalil murni saking Quran hadis iku jare wong Wahabi, Pak. Jare wong NU mboten enten. Dalil nakli itu harus diolah dengan akal. Sehingga Quran kalau diolah dengan akal muncul yang namanya produk hukum. Allahumma sholli ala Muhammad. Muncul yang namanya produk hukum. Dan niki kula nyuwun ngapunten mumpung wonten bapak-bapak pengurus. Inilah dalam tataran ideologi ini kula mboten ngarani awak dhewe saniki pun kehilangan obor, kepaten obor. Dereng. Masih banyak tokoh-tokoh muda Nahdlatul Ulama yang hebat di dalam ideologi. Cuma di dalam tataran ideologi saniki kita niki pun kathah yang terkikis sehingga orang itu sudah jarang yang mengetahui benar-benar tahu tentang akidah Ahlussunnah wal Jamaah versi Imam Asy'ari maupun versi Imam Maturidi. Kula paring contoh. Sehingga di kapan kula kali panjenengan mboten bener-bener menyelamatkan akidah. Kadang-kadang awak dhewe gak terasa, Pak. Moro-moro dhewek memusuhi Wahabi, tapi akidahnya padha kali Wahabi. Kula paringi contoh. Tengene Quran niku kula kali panjenengan maca ayat wujuhun yauma idzin nadhir. Wajah ahli surga itu kelak di hari kiamat mencorong. Ila rabbiha nadhir. Napa kok mencorong? Krana ningali Gusti Allah. Nah, ningali Gusti Allah niku maknane napa?
Ada perbedaan antara Ahlus Sunnah wal Jamaah versus Wahabi Salafi. Ahlus Sunnah wal Jamaah ngarani Gusti Allah saged ditingali mboten saged. Wong barang wujud mesti kena ditingali. Jadi Wahabi Salafi saya mentakoni, bisa orang itu melihat Tuhan, melihat Allah bisa, tapi makna antara melihat Allah versi Nahdlatul Ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah dan makna melihat Allah versi Wahabi Salafi benten. Sing siji Ahlus Sunnah, sing siji Mujassimah, beda. Tapi mboten mungkin kalau terang teng mriki munyer jenengan. Munyer. Dan setelah kula melakukan pendalaman tentang kajian-kajian Ahlus Sunnah wal Jamaah, niku ternyata kula teliti podo persis dengan apa yang ditemukan oleh ilmuwan-ilmuwan barat saniki. Saya tidak mengatakan berarti dewek podo karo ilmuwan barat, awak dhewe bebek datang ilmuwan barat, mboten. Tapi ternyata penemuan-penemuan modern rata-rata mengamini, membenarkan terhadap akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kapan wonten aswaja NU Center wonten nggih. Kula sakniki niki nembe merancang buku Taisirul Fiqh dan Taisirul Aqidah. Kula kepengin mungkin nek kapan pun dados rencangan kula sebar-sebar. Kula niki pengurus kelas PC, tapi insya Allah pemikiran kula pun kelas PB, Pak. Kula Raisulia paling nembe teng PCNU nang Lamongan kula paling nembe. Tapi secara pemikiran insya Allah pun tutuk teng PBN. Niki mboten promosi. Saya tidak ada kepentingan apapun, tapi kula niku namun karena saya berangkat dari keprihatinan kula. Sering saya bertemu dengan guru besar, mboten kelas dokter, Pak, guru besar, profesor. Ngapunten, saya tidak bisa menyebut nama. Dan itu pengurus NU. Guru besar, pun profesor, pernah berdebat dengan saya, pernah berdiskusi dengan saya. Dia memunculkan satu tesis. Tesisnya itu dibingkai dalam tema atau dalam platform judul Tasawuf Ahlus Sunnah wal Jamaah. Banyak guru besar tasawuf. Tapi kalau tinggali pandangan-pandangannya satu pun tidak ada yang diambil dan bersumber dari tokoh-tokoh Ahlus Sunnah wal Jamaah. Profesor itu kalau sanjangi kalau omongi Pak Profesor, mohon maaf. Pada saat itu berdebat kali kula tentang Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lu Profesor itu nafsirin ngeten kok. Alhamdulillahi segala puji bagi Allah Rabbil Alamin, Tuhan yang berupa alam semesta. Niku berarti menggocorot di udara ngangge ilmune tiyang pondok pesantren, idhofahnya berarti idhofah bayaniyah. Rabbil Alamin, pangeran rupane alam semesta. Kula omongi. Dan itu mereferensikan pendapatnya nak ngene kiai-kiai kita. Nyatut jenenge Gus Dur, nyatut jenenge Mbah Hasyim, nyatut asmanipun Mbah Kiai Wahab Hasbullah. Padahal ideologi ini yang menentukan kula kali sampean mlebu swarga napa mboten. Niku ideologi. Langsung kula omongi, Pak Prof, mohon maaf. Apakah Anda sadar bahwa penafsiran Anda secara tidak langsung itu sama dengan pemikirannya Albert Einstein? Albert Einstein itu mengatakan bahwa Tuhan itu adalah hukum yang berlaku di alam semesta. Nah, waktu ini ngomong kali pula loh, ini Gus pendapatnya Ibnu Arabi mana? Tidak ada. Ibnu Arabi bukan tokoh Ahlus Sunnah wal Jamaah, beda. Sampai ngerti Pak? Sampai ini profesor. Anda tahu Albert Einstein itu mengambil
Pandangan-pandangan filsafatnya dari mana? Dia ambil pandangan filsafatnya dari tokoh Yahudi jenenge Spinoza. Saya mengerti Spinoza. Spinoza adalah tokoh Yahudi yang oleh orang Yahudi itu dikafirkan. Jadi orang Yahudi itu mengkafirkan Spinoza, gurune Albert Einstein. Mantan-mantan pun mboten wani ngomong kali kula blas. Pun benjing pun mboten mantan ngomong kali kula. Nah ini yang kula kemudian menjadi ironi para rabu. Kok iso? Maka ini harus ada reformasi. Mulai dari napa jenenge pondok pesantren sebagai basis warga Nahdlatul Ulama sampai organisasi Nahdlatul Ulama sebagai harokah perjuangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dibentuknya harokah Ahlus Sunnah wal Jamaah pun saya. Cuma kita perlu memperbaiki. Lah tokoh-tokoh kados ngeten iki di tubuh NU tasik kuat. Alhamdulillah. Cuma kula kali panjenengan tinggal muati. Kita harus sudah menyelesaikan wis urusan tahlil, manaqib, kali nopo? Mulutan. Niku pun final. Karena itu bukan identitas Ahlus Sunnah wal Jamaah. Niki mikir itu ngoten. Kenapa saya katakan bukan identitas Ahlus Sunnah wal Jamaah? Tonggo kula Muhammadiyah niku, Pak. Tonggo kula organisasi niku kula lakoni. Kan kon melok apa? Kula Muhammadiyah Gus. Kok tahlilan? Muhammadiyah garis lurus niki. Ngapain kula ralat? Itu identitas NU. Tapi itu tidak mencerminkan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Identitas wong NU tahlilan, mulutan, manaqib. Niku identitasnya wong NU, khususnya di Indonesia. Bukan hanya di Indonesia, sama nak luar negeri ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah mesti gelem mulutan, tahlilan, manaqibah. Kulo nggih heran, kulo teng luar negeri niku suwe ya. Lha kulo tingali sing model-model ulama-ulama sing adem ayem niku kok seneng mulutan, seneng tahlilan, berarti mereka NU secara kultural. Kulturnya NU. Tapi itu amalia itu tidak menunjukkan ideologi. Sedangkan Ahlus Sunnah wal Jamaah itu adalah ideologi, bukan amal. Nah, niki kula kali panjenengan kudu paham. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, sakjane kula pengin menyampaikan yang lebih banyak dari ini. Agama Islam niku seimbang. Niki kangge sing ibu-ibu nih, agama Islam niku seimbang antara urusan duniawi dan ukhrawi. Tapi kulo terangno kapan-kapan mawon nek sampeyan undang maneh. Wonten nggih. Kulo nginten kajian pada pagi hari ini kulo cekapaken sementen. Mugi-mugi pertemuan kulo kali panjenengan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi amal soleh, menjadi silaturahmi. Insya Allah ganjaran di panjenengan niki nek kapan jenengan tingali mungkin rekeningnya niku enten 4 miliar. Tapi dijupui sok enten swarga. Nggih. Aja ditagih sakniki Gus pundi 4 miliar. Mboten enten. Keranten apa amal itu nanti hasilnya akan diperoleh ketika sudah berpindah alam ke alam akhirat. Dawuh Kanjeng Nabi, wong sing isu-isuan pagi-pagi sudah menuntut ilmu, dia mempunyai pahala yang jauh lebih mahal dari kendaraan yang paling mahal. Kendaraan yang paling mahal Lamborghini regane 4M. Berarti rekening ganjarannya sampean oleh 4M. Sering-sering mawon ngaji isu. Oke. Cekap semanten para rawuh ingkang kula aturaken wonten kirang langkunge anggen kawula matur nyuwun agungipun pangapunten ingkang kathah. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.